Tapi masa nggak mau setunggal, Pak?
biasanya tentang boleh ngeten iki. Mosok nggih namung setunggal kan nggih kurang pantes to. Mesti wonten pun boleh. Monggo tapi kalih menika nggih monggo. Nggih ta? Nggih wonten gandengan iki pas kok pokoke. Tunggu kalih suwe-suwe ngobrolan nggih ra tulung gar tamu nggih boten kuwatah. Nggih ta? Iki menawi